tegaos kasembuhi caksono paparijti rumentai pandu pasrah saking panjenengan Bapak Dr. Nadi Sumarno tumuli tanggapura saking panjenengan Bapak Sugianto dumateng panjenengan Bapak Bayan Wiyono paparijti sasono sarono hami coro kula caosaken semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil alamin wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'du. Nuwun ing kekenurmatan panjenengan Bapak Dr. Nadi Sumarno ingkang kula hormati. Panjenengan Bapak Yainuddin sekalian Ibu Rtiyah ingkang saking Karang Nongko, Pungsari, ingkang hamukati, ingkang hormati. Panjenengan para pinisepuh, sesepuh, adisepuh, ingkang satu pinabekten, sumerambah, dumateng para rawuh, kakung, mahputri, ingkang winantusagung, pakurmatan. Nuninggi satringipun kepareng lajengan matur, nampi atur pangantiko saking panjenengan Bapak Yainuddin sekalian Ibu. Monggo sareng-sareng tansah menjawabkan rawas puji dalasan syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Hawit ngantos dumugi enjang siang puniko panjenengan dalasan kula tasih dipun paringi rahmat hidayah taufik sarta inahipun dene ing siang menika saged makempal manunggal silaturahmi wonten talingipun Bapak Sugianto sekalian Ibu kanthi mangke kawujengan. Salajengipun nanggapi atur saking panjenengan Bapak Yainuddin sekalian Ibu lumantar panjenengan Bapak Dr. Nadi Sumarno dene kasepisan ngaturaken salam taklim kula tampi kanthi wasilah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi Gusti Allah tansah paring kalujengan dumateng panjenengan dalasan kula wonten ing rekelenggan enjang siang menika. Salajengipun pangitu kang kalih ampun bilih saestu titih wanci menika panjenengan Bapak Yainuddin sekalian Ibu sampun kepareng nggih menika marapaken pengantin kagung ingkang sesilihipun Bagus Andri Sustiyo Mukti ingkang supatos nggih menika kadhawuhaken kalayan Torayu Tika Nur Hidayah saestu dawuh panjenengan ing sak mangke kula tampi ing sak mangke enggal-enggal katindakaken winisudan ing siang menika namung nyuwun donga panguji saking panjenengan sedaya mugi-mugi ing sak mangke anggenipun winisuda tansah mangke kalajengan kados dumugi purnaning gati ing siang menika kalajengan pun mampu bilih anggenipun nyuwunaken teman kakung sawetawis dipun kandheni kala wau dipun sebataken gimana kodharan menapa dene sanesipun ing mriki warga ageng Bapak Sugianto namung ngaturaken kenging panuwun ingkang tanpa upami. Salajengipun dumateng Bapak Dr. Nadi Sumarno dalasan sak pangembyang temanten keparenga pinarak lenggahan ngantos dumugi purane gati pepanggen ing siang punika. Salajengipun mabuk bilih anggenipun nganampi kerawan panjenengan sedaya para amung rawuh mesinipun kirang ndadosaken jebrone panggalih saestu keluarga ageng Bapak Sugianto nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Kelajengan kipun ing samangke mbok bilih teman-teman sekalian cumodok wonten ing kliwunan sawetawis supados dipun paringi seserepan nasihat ingkang sak perlu supados anggenipun kebyung wonten ing majeneng agung tansah manggih kawujengan stenipun saestu ing samangke nyendhikani dawuh saking panjenengan. Salajengipun mbok bilih ing samangke pepanggihan wis keparang paripurna panjenengan Bapak Yainuddin sekalian Ibu keparang ngerasakan kundur saking keluarga namung dirayakan sugeng tindak mugi-mugi kundur panjenengan saking papan pawahan ngantos dumugi Pungsari tansah manggih kawrejengan saged pinanggih keluarganipun sewang-sewang dene ingkang wekasan mbok bilih ing samangke wonten ing dinten Ahad kliwon nggih menika watawis jam sedasa enjing teman-teman sekalian supados ka sowanaken wonten ing padhekan nggih menika karang nangka dipun sunaken doa restu wonten ing ngarsanipun tiyang sepuhipun wonten ing karang nangka ing sak mangke namung nyendikani dawuh mugi Gusti Allah tansah paring ridho. Salajengipun mbok bilih anggen kula matur lenggono kathah kekirangan kula nyuwun pangapunten ing sak mangke teman-teman sekalian enggal-enggal
kawin sudah. Maka tenan semanten billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tata cara long tinamben purna widagdo nirbaya nirwikara. Tumuli tata cara adat widana wisudan panggipun kabargya penganten. Dumateng panjenengan Ibu Hajah Rini Sugiyarto kasuwun manggihaken. Penganten mugi kekanthi pinarak jumeneng kakanthi kekalih ingkang kepareng nganti sumangga. Dumateng kadang kula campur sari mugi kepareng ambarung wiramaning ketawang gendho gedhe kaprah senebat gong saka dok gorek Bapak Sedyo kapasrahaken sumangga. Wis dumugi wahyane mangsa kala dumawaing kudrat saking pangwasing Gusti kang amurba ing rat mangkya ana titahing Gusti kang asipat jalu sawanita ingkang sepedya hanetepi jejering agesang ngancik alame madya mestu tilo ilo daring para kina tis-tising tias marsudi mardawaning budiya tulus mangkono kapargya penganten wis apak gutingal tempuing pandulu catur netro ingkang linambaran budi luhur sakola mbabar toyo pangaribowo datiyo saronung pambukaning rasa penganten sakarono giyo tangkepasto binaringan montro seti kalian panjenengan Ibu Hajah Rini Sugiyarto mugyo genyo mangun brayat tansah hinawan mering Gusti ingkang moho welas lan mohasih duhaken keluarga ingkang ayem tentrem kebak ing kabagyan mangkono pengantin putri gion jengku meringkeng rokong purnane panggi pengantin gio jajar sumanding tanggap sasmito panjenengan Bapak Sugiyanto sekalian gio nganti sindur ingkang awarno gula kelopabang putih gio sini kepake tempatan putra pengantin kalenggaken sasana kursi winangun kanthi lulunan sang laras semoyo sumput jastuti karena purno panggih kapar gyo penganten widagdo nirboyo nirwikara.
pedangan luhuring pekrayan. Ya
Para tamu kagung sa putri duwin sewu sadrengipun karono sonipun radi lebal sekedhe kapeksa kandhek lampahing putra Tocoro ing rayono kalan mriku. Para tamu lajeng lumadine Tocoro kanggo sinanggit wonten rayono kalenggan karono kadang pisan kinasih wis kepareng rawuh lenggah wonten sasana ingkang sampun madya. Tumuli pambil ngelaji ke rumah ini Toto Coro ngeras foto bering sudarmu diningkang kepareng karas patani pun kapar gyo penganten nudiki panjenengan Bopo Yenudin sekalian ongo kali panjenengan Bopo Sugianto sekalian dumateng panjenengan ingkang menantui pakur matang Bopo Susanto mugi keparengo ing mangking lolos dungi pun kapar gyo penganten dumateng Ibu Hajah Rini Sugiarto kepada merata cekin lemah dini Toto Coro ingkang sampun sinanggit pun terdaino kolengen dumateng kadang campur sari mugi kepada ngambil wedu ungelipun ladrang eling-eling lindru manyuruh Yogya mandap saking palenggan kegunungane Parigyan katon kaparigya penganten kalih sakala gya kalolos dhumateng agemane kaparigya penganten jalu kinarya prolampita netepi jiwa kang sumarah sakala gya ngabiyantara pining para sudarmo nyuwun waing donga pangestu mugi nggih nyomangun brayet tansah hinawan mring Gusti ingkang Maha Welas lan Asih lere sendral mayang during kali tupi rama ibu karas padharo ingkang putra penganten sakaruni semedhot ing wardaya tan bangkit sinayudan ing elus-elus pamidangane winiwir wiwit maneh kebak rasa tresna lan asih kawuca tupi nampiing samara ibu ingkang dateman ing kabusakala angles kekes pindha linolosan bebayune anggoan klumpruk pindha kapuk sapanduratan pono ing panone kaca kedhetan darbi karketeman jegrek lirtugu sinukarto tanggap ing sasmitan Rama Ibu Denya Amirsani ingkang putra kerantan ing batese kala kawijil pangandika klantes loki dang tembung manis manuhra ka dini anak kunjir putayu genduk tika lan sramonga sikit bagus andi sliramu sakroncung bekti marang wong tuwa lan nyuwun pangestu bektimu tak tampa ya nggih tak tampa ya kaya mangkene swargane dadi wong tuwa kang darbi anak tansah ngabekti marang sudarmo pangestu wong tuwa sak kloron lelung cendak bebakali ya mung welingku ya nggih malah sliramu sak kloron lamun kang tresnan kang tansah nuruti pamotaing nafsu temah mung bakal dadi pikelane wong urip
Ta jalu sriram sakron sabi proyanggonmu mangun bali wis moyo nggih. Ngerti wae jiwa sing manunggal. Ujub ing panggayo padha natepano anggonmu bebrayan. Sriram sakron sak kudang anak anung anindita taruna ngungkulna bapa liri. Anggonmu bakal gayo susing kamuk tenodo pisan-pisan darbe budi kang lumuh amarga budi lumuh mangkun mung bakal dadi begalane panggayuh anak kungger bocah sak kelurune eling oyo ngir lamun swargane raga karo makarti dene swargane sukma karo manembah ing lair sira padha nyambut gawe mreh cukupe bebrayanmu ing batin tengena anggone manembah marang Gusti kang Maha Titah lan demena ngudi dimendhandian dadi dandanan kang murakabi yungkin semene pitungkas sing wong tuwa cancane ati petekno sanubari jroning musak lan tak sangsanti jaya jaya wijayanti muga teka kang jinangka tutuk kang kok gayuh tamu kagung sopri ingkang dhaduri budi tata cara ngaraspada mangendhali purna tumuli pambiwang lajeng lumadine tata cara kang wis rinanceng saking pariweking Bapak Sugiyanto sekalian nunggal lumadine tata cara atur panuwun ambalan saking panjenengan Bapak Sugiyanto kabeto raos bingah ing manah karana sih kadarman protamu ingkang sampun keperang lenggah istine manah panjenengan Bapak Sugiyanto keparang badhe matur ing arsa priyangga ewa semanten boten kawiyos senajan amung sakrimah keparang nyuwun tulung dumateng panjenengan pangarsa pamarentah desa Kliwonan ingkang jumeneng jejer kinarya lurah nuniki ingkang winanto ing pakurmatan Bapak Suroto keparang nglairaken raos pangras ingkang badhe mijil saking teling manah dene jumenipun Bapak pangarsa pamarentah desa Kliwonan keparing kasumbul sepisan Bapak Saimin angga kali panjenengan Bapak Romli dumateng panjenengan pangarsa pamarentah desa Kliwonan niki panjenengan Bapak Suroto sasana sarana hamicara kula caosaken sak metahipun sumangga Oh,
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marsuding reh budaya karena luhuring budaya dadi ukuraning jiwa Jawa. Katur panjenengan para sesepuh pepunden sepuh kasepuhan kagung sarta putri ingkang saestu kula bekteni. Panjenengan para tamu sinedhan kagung miwah putri ingkang mahambek luring budi. Langkung-langkung katur panjenengan Bapak Yai Nudin, Ibu Rodiyah ingkang minangka besan kinasih dalah sedaya pendherekipun ingkang kinurmatan. Para kadang sutresna pametri budaya tiluhung. Paguyuban campur sari ingkang winengkuing karahyon. Datan kantun katur panjenengan Bapak Sugianto, Ibu Suwartini ingkang minangka saibul bet ingkang estu kula pundi ora keri anak-anakku kabeh saka Karang Taruna mudho lan mudi sing tenan banget tak tresnani. Saderengipun kalajengaken matur monggo sami sareng-sareng tan kendhat matur. Ngaturaken raos puji sarta syukur wonten ngarsa dalem Allah bilih wonten ing rahino kalenggan biniji. Panjenengan sedaya lan kula taksih dipun keparengaken kempal manunggal. Nyawiji silaturahmi wonten dalem parikiyan. Kanthi rahayu tan manggih rupi daning lampah. Panjenengan handika ingkang sampun sami rawuh ingkang kinurmatan. Sewu lepet nyuwun diageng pangaksama ingkang ageng. Kula ngadeg wonten ngarsa panjenengan handika. Nyiket anggen panjenengan nembe sawetawis imbal lawan pangandikan. Awit nuhun dawuh saking keluarga ageng panjenengan Bapak Sugianto, Ibu Suwartini. Keparing aturaken wigatos sing perlu panjenengan handika kasuwun rawuh wonten ing rahino kalenggahan. Dene atur saking keluarga ingkang mangku gati ingkang sepisan. Ngaturaken wilujeng siang. Wilujeng pepanggihan lan ngaturaken wilujeng lelenggan kanthi sukamardi kaning panggalih. So ngaturaken tarima kasih matur nuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan handika sampun nyempataken wekdal nglonggaraken panggalih ngrawuhi wonten ing siang wali matul urus nun inggih dhaup wisudaning sinubagya panganten kali. Para tamu, para lenggah kagung sarta putri ingkang winengkuing suka basuki bilih panjenengan Bapak Sugianto, Ibu Suwartini sampun dipun keparengaken arsa miwaha sunu tuwin margya putra putrinipun kinasih. Nun inggih ingkang sesilih kusumaning ayu Tika Nur Hidayah ingkang sampun kepareng sinedya jinatukrami kalian Dimas Bagus Andri Susetyo Mukti putra temoyo jalu saking panjenengan Bapak Yai Nudin, Ibu Rodiyah wingking saking Karang Nongko Pungsari Plupuh kalebet wewengkon Kabupaten Sragen Asri. Dene icap sarta kobul sampun kalampan kala wau enjing kirang langkung jam 8 nenggih pikantuk pangestu panjenengan ngendika so pikantuk nugrahaning Gusti ingkang Maha Kawasa icap kobul panganten kekalih kalajengaken kawisudo lumampah lulus raharjo tan manggih sarkara-kara. Salajengipun saking biyen Bapak Sugianto, Ibu Suwartini jroning batos nyuwun tambahing donga pangestu mugia kaaturaken dhateng sinubagya panganten kekalih. Mugi anggenipun kusumaning ayu Tika Nur Hidayah dalah Dimas Bagus Andre Sustiyo Mukti sami lelumban gebir wonten madyaning balewi semuagung saestu sageta dados keluarga ingkang ayem tentrem bagya mulya dados keluarga ingkang rinancang dados keluarga ingkang momor mursid dalah murakapi tundhonipun saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah wiwit donya prepting tumekaning dilahan Allahumma amin.
Selajengipun saking pian Bapak Sugianto Ibu Suwartini dalah kutrah keluarga. Wonten ngarsa panjenengan handika sampun kepareng kasuwagata ingkang arupi unjukan sarta dhaharan. Jroning batos pian Bapak Sugianto sekalian monggo. Atur pasugata ingkang sampun sinedya wonten ngarsa panjenengan handika. Mugi dipun wangsuli sinambi lelenggan kanthi suka martikaning panggalih. Sinambi mirsani so midhangetaken atur lelipur campur sari ingkang wingking saking Karang Malang masaran saking jroning batos pian Bapak Sugianto sekalian caos lelipur dateng panjenengan handika supados anggenipun sami lelenggan saged ayem jenjem kerasan ngantos barbaran ewas manten kok malah ndadosaken kuci weng panggalih saestu Bapak Sugianto Ibu Suwartini lumantar kula nyuwun pangapunten ingkang ageng. Para tamu, para lenggah kagung sarta putri ingkang winantu sagung pakurmatan. Selajengipun anggenipun mangkukardi pian Bapak Sugianto Ibu Suwartini dalah kutrah kluwangsa. Mestinipun tebih sakderengipun sampun karancang. Caket sansaya sinesekaken supados dumugi tumapaking damel saged lumampah kanthi lancar sarta rancak. Ananging sedaya budidayaning manungsa mboten wonten ingkang sempurna. Kalebet tata cara parekian wonten ing raina kalenggan ingkang kawengku dening pian Bapak Sugianto Ibu Suwartini. Saestu ngelenggono taksih tebih saking kasampurnan caket saking kekirangan dalah kalepatan lumantar kula nyuwun pangapunten ingkang ageng. Kalebet anggenipun nampi karawuhan panjenengan handika lumantar hamong rawuhipun kaigung sarta putri panjenengan kapapanaken wonten ing sakmargi-margi wonten ing palataran ugi ingkang dipun papanaken wonten ing saemperan nyuwun pangapunten mboten ateges benten-bentenaken sedaya kala wau saking kawontenan pisan malih mbok bilih kirang nuju prana langkung-langkung katur panjenengan Bapak Yai Nudin sekalian ingkang minangka besan kinasih dalah sedaya pendherekipun. Anggenipun caos lelenggan kirang jumbuh kalian palenggan panjenengan pisan malih Bapak Sugianto Ibu Suwartini. Lumantar kula nyuwun pangapunten ingkang ageng. Ugi anggenipun adik-adik Karang Taruna saking Kadang Pramuladi anggenipun leladiatur bojo kerami dateng panjenengan ndika. Mesinipun kathah kekirangan sarta kalepatan. Kalebet kirang subuh sito kirang trepsilo. Saestu sedaya kekirangan miwah kalepatan ingkang sinandang saking adik-adik Karang Taruna. Pian Bapak Sugianto sekalian lumantar kula ginyuwun pangapunten ingkang ageng. Para tamu, para lenggah kagung miwah putri ingkang winengkuing suka basuki. Mbok bilih makaten atur pambak yo kawilujengan menggah rawuh panjenengan handika saking Bapak Sugianto Ibu Suwartini dalah kutrah warga lumantar kula. Pisan malih tata cara parekian wonten ing rahina kalenggahan ingkang kawengku dening pian Bapak Sugianto Ibu Suwartini dalah kutrah kluwangsa kirang samudayanipun lumantar kula nyuwun pangapunten ingkang ageng. Kalebet kula ugi ingkang minangka kadhawuhan matur sulih sarira talanging basa saking pian Bapak Sugianto Ibu Suwartini. Kula matur purwa madya ngantos wusana saestu kula nglenggana kepara ndodo. Mestinipun kathah kirang sarta lepat. Kalebet angin kula ngrunce basa ukara kirang dadosaken tangkeping pamengku dhateng panjenengan handika. Sedaya kekirangan dalah kelepatan ingkang kula sandang estu mboten wonten mutiara basa ingkang saged kula aturaken dhateng panjenengan handika. Kajawi kula nyuwun pangapunten ingkang ageng. Akhiripun wilujeng siang, wilujeng lelenggan kanthi suka martikaning panggalih ngantos tundun paripuraning barekian wonten ing rahina kalenggahan. Rahayu ingkang sami pinanggih billahi taufik walidayah akhirul kalam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu kagung sedaya putri ingkang winengku ing karayun dumadine tata cara atur panuwun ambalan saking panjenengan Bapak sekian terus kalian pitakdo kali surpitu lumantar panjenengan pangarsa pamarentah desa Kliwonan niki Bapak Suroto tumuli kali jeneng dumadine tata cara nunggi foto pakurmatan langur biyen dumateng panjenengan Bapak Suroto sekalian keparengo nyaket kabar giyo penganten capal lupa di kabar di gambaripun ongko kali penunduki panjenengan Bopo Bayan Wiyono sekalian lansal jengipun mangki tumuli kala jayakin lupa di toto toro poto pangeston saking panjenengan keluarga Bopo Yenudin sekalian sepisan ing mangki Bopo Tasman sekalian ongko kali Bopo Agus sekalian tiga bapa ibu utawi bapa Ismiati sekalian tumulis kawan ibu Rohmani sekalian gangsal bapa Suroso sekalian nenem bapa Danang sekalian pitu bapa Samiti sekalian wolu bapa Heri sekalian bapa Sumarno sekalian bapa Ruslan sekalian bapa Sutarto sekalian bapa Supri sekalian tumuli Bopo Ratno sekalian dumateng poro-poro ingkang kacepat asmanipun inggil suang-suang mugi wonten kosesan yang panggaling mangki kinaryo ngemini wanci laju kemawon nyaket ke dumateng kabar giyo pengantin sekalian sapelu paring dungo pamuji dumateng pengantin sekalian poro tamu ing raino kalengan meniko panjenengan Bopo Sugianto ngaturi rawuh para kanca-kanca kula saking Campursari Agansa Entertainment saking Karangmalang Desa Karangmalang Kecamatan Majaran Jragin kripik gedang kripik telo sithik edang waton rata dipasrahke MC-ne gek nabuh kalu MC bayarane ndak akeh monggo dipun garap kalian ingkang jumbuh kawontenan kula tak linggih karo udut. Ya, matur nuwun Mas MC. Di coba long goro swara berbicara. Wilujengan karahayon tuen kabagas warasan mugi temanten wonten sajengan tika sami dalasan kula sakatang sarombongan murwakane atur bismillah ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi washabi ajmain nama ba'du. Dumateng para bini sepuh, aji sepuh sesepuh ingkang kangkung mastuti dumateng pepoyane ingkang utama ingkang panter sinubuh ing pakhormatan. Dumateng para tamu kakung sinedhan putri ingkang pantes kula hormati malikinipun. Katang-katang merdha mudha taruna ingkang tansah kula tresnani. Sugeng siang, sugeng pepanggihan sinarengan kula sakatang serpengan campur sari agensa. Mijil saten Karang Malang Masaran Sragen. Kagunganipun Nadi Mas Yohanes Mutata Bandot Gondangipun dalu siang kalenggen suwan wonten dukuh Kliwonan Kliwonan Masaran ngundi dawuh saking keluarga ageng Bapa Sugianto adalah Ibu Suwartini. Alhamdulillah wiwit kala wau dalu dugi siang kalenggen akan sasowan wonten dalem Bapa Sugianto hajat sawi katos boten sah kula ambali malih karena kala wau sampun dipun ngendikaken dening Bapa Lurah ugi Bapa Pambiworo jejeringipun MC Kantun Suko Pari Suko caos lelipur ingkang jumbuh kalih swasana siang kalenggen sinambi hang rantu tata upacara barikan ingkang ngawenggu saking keluarga ageng Bapa Sugianto artis wonten cacah gangsal 11
keporo ingkang katemben rawuh tiga ingkang kalih welas nembe dangir kacang kula tepangaken sauntawis urut saking kepiring ler kiambak ingkang ginuk-ginuk seksi ayu dhewe sak alam donya saking laladan Malaysia Lastriye mawi teng mriki jenenge Lastri nek Malaysia Lastriye ya ya betul. Ana perawan kok awake kaya ngene. Wong perawan ngombe pil kabene telu-telu. Oh lima iya. Awak siji bokong kabeh. Mijil saking ladan Malaysia Lastriye. Neneng omah jenenge Sandiem. Kalajeng ingkang tengah penyanyi menika nggih tesih gadis. Nek perawane kirangan wong ulah-ulu dadi ora payu rabi. Ayo, Tria Romantiska. Le, rawan nek iki jane ning ulah-ulu marai pripun ora? Nggih kancane sarjana lah niki lulusan Mangunjayan. Nggih wonten Dik Tria saking Ponorogo niki Pak. Pokoke Mas Gianto bengi iki siang niki golek penyanyi ke ngadoh-adoh terus. Ingkang pungkasan menika Gawan Selepan. Heeh iki saking Mulyosari kok cah iki kok. Yo Astrid, yo jemeneng rasa ombo-ombo plekekmu koyo ngedi-ngedi wong. Yo salah jengit benar tak kenal ke wedi aku kula penceng Brahma Kumbara mijil sakleraten bibit jati masaran siang kelingin sinarengan kata-kata ngakan saja selipur yang jumbo kali swasana rumatan para penisipu haji sipu sukung lelengen ganti mardu mardikane mengali sinambi hang rantu toto pocor bargen sinambi hamir sani goda ibun kata-kata ngakan saja campur sari salam pambuka ana uang kok lontong tak pikir durah dicangkir Bisa, mau cokor.
bareng bali mike diko kabeh ngadek rana senggowo mik nyanyi kok do tularan tak ulu kabeh ngaturakan gunging panuwun saking kadang-kadang campur sari agensa ugal artis sampun ngatur salam pambuko mugi kendi salam pambuko libur siang kalinggian wonten dalem ibu posisian antara ibu Swartini wit promat yang ngantar susan samanggi tansah manggi belicing wonten-wonten alam satunggal punopo siang kalinggian tasih sinderingan kata-kata ngangkat satuh libur ingang jumbuh kali swasana lumantar swani pun aku nengen besok kayu ini poteles popye jane ngono meripat ngasih pedes. Nggih. Lumantar suwanipun yang dari Malaysia, Lastrie. He he. Yo. Yo. Wilujeng siang mbok endengku wilujeng siang Kang Mas. Wah jebule alus. Lah aku nek rupane kaya ngene iki wonge kasar suarane. Kasar piye? Oh, sediramu ya iso alus. Oh, lah aku iki nek alus ya iso, kasar ya iso. Oh, iya jan. Piye? Sediramu kok saya suwe saya ayu. Ayu piye? Lho, te manis-manis ke diarani ayu e. Soan wontenan dukuh kliwonan. Kliwonan, ki ora ora kliwonan bekonan lho kliwonan asli iki. Kliwonan asli iki to. Lah biasa mlak ning kliwonan bekonan dodol rating deng. Aja mbuka pati to kowe iki. Sas lelibur sinarengan kata-kata kagansa. Pangombyong pinanganten saking Laten Karang Nongko Pongsari. Napa kene SMP niko, Bu? Oh nggih, oh niko Karang Nongko to. Kowe sapamu nang kono to? Sawahku Gur Kidul Karang Nongko lor jenggelong ya dhisik saiki surat. Saiki wis uga. Saiki dituku batik wis alhamdulillah. Kaya ya dhisik lor jenggelong ngger diesel saka waduk jan. Anu apa? Apa? Mikul diesel ngasih pundak ajur kabeh. Sopo? Kowe to? Heeh. Nuwuni panyunan saking Mas Gianto Hamengku Gati ngersake Putri Solo. Putri Solo. Kagem sedaya para tamu ingkang sampun rawuh wonten dalemipun Bapak Sugianto. Putri Solo diatur kesik. Saiki, Mas. Nek ngenteni disele mati neh niku malah dadi diesel. Oga nak noga. Iya, Putri Solo, Mas. Putri logo. Putri. Lagu wis logo ya, Mas.
berliane. Dasar putri Solo, putri Solo, yen guyutake pipine ngaturaken gunging panuwun dumateng di Lastri sampun ngaturaken kula wau putri Solo nuwun saking Hamengku Gati Bapak Sikanto dalam Ibu Swartini nggih wonten dukuh kelewonan kelewonan masaran sinaringin kata-kata kan sacampur sari sing kaliyan tasih bare cah libur ingkang jumbuh kali swasana mobil samangke saking pangomyong pinanganten saking ladan Karang Nongko mobil ingkang keparang dana swanten mengki saged paring cecala mangke ingkang dipun kersakaken lagunipun apa ugi bapa sinten pangapunten mangke saged bareng kecala
Agung Jaya Multimedia Agung Jaya Goro-Soro Sound System Purnama Mas. Purnama Multimedia Video Shooting. Sehingga kalian kali permalingan jumbo kali suasana lumantar suwanipun Astrid Romantiska. Kok Astrid toh? Pria Rosmantiska. Be Oh, jane cah luruh ki ngadeg kabeh ngono ten. Ora sida, ora sida. Ora sida. Assalamualaikum. Assalamualaikum Mas Pence. Waalaikumsalam. Iya, selamat siang menjelang sore menjelang malam dan pagi kembali. Iya. Alhamdulillah, gimana kabarnya Mas Pence? Sehat, alhamdulillah. Iya Mas, seperti ngurep ya Mas. Ngurep. Iya. Ije meniko satri pun terus ngaturaken mujung siang Pak Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Buat kedua pemulai ya Mas. Semuanya menjadi keluarga Samawa. Ya. Langgeng seumur hidup. Amin. Cepet dikasih momongan. Meteng sih. Kok meteng sih toh? Lah masa ngoding itu momong anak sapa sing dimong. Hamil dulu. Nah, baru. Halim oh, dulu ya. Baru momongan. Aku kayak ora. Kowe gak? Oh, gak. Gak piye? Lahir sik lagi meteng. Kowe. Heeh. Sah mulo ulu-ulu. Lah adopsi yo. Apa? Adopsi. Oh, adopsi. Lah kuwi anakku sing ngendang kuwi lek wis gedhe kuwi. Oh, kuwi. Oh. Plengah-plengah. Kowe iki ora plengah-plengah iki ora kok reti awake dhewe terus ngomongan ke ora. Lah piye? Gak mudeng. Sudo rungu dadi. Jalan libur di Tria. Ijin kang Mas. Sepeda malih mobil saking Pangombyong Pinanganten Selatan Karang Nongko tasih wonten wekdal mobil ingkang kebarang dono swanten lenggahe nang kono sing tak kon nyanyi. Monggo Pak ingkang kebarang dono swanten kasemanggaken. Nggih. Laju kewala. Nggih mobil sampun paripurna kenyedahar. Nggih. Apa? Mugi nuwun saking Hamangku Gati kula wau wonten tembang kangen. Oh ya. Apa to lho? Rumang sawang gure nek sinoman bagus niku bingung. Ora aku yo repot to Mas. Ku diceluki wong mburi wae rene yo ngono kuwi lho. Iya. Ora nyeluk kowe. Ora nyeluk aku, ora nyeluk. Nah, tembang kangen monggo dipunaturaken. Mas. Wayah wengi. Oh loro Mas loro, loro tak nggih. Bersama Ragasan sesuk sore nggih. Ragasan. Agan sak ora gas kaya trek. Nangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku suwung ngetroning uripku yen ora ana sliramu Kangen hati, nanti ku yang ingin nongeng.
sakumbring sliramu ora bisa ilang. Apa leni apa banjir wis ra ngerti sadanane aku nang desa sedengke tenin yang teni ben ini endah manis sing esem. Sinuman ini kena Joko kabeh. Mbok menawa jodoh ya Mas ya. Iya. Terus. Nggih, sampun Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bola-bali nek bocah lulusan pondok niku nggih tetep salam terus Pondok Bersalin. Matur nuwun di Tria Romantiska. Nggih, sampun ngaturaken kula wau tembang kangen nuwani saking Hamangku Gati. Bapak Sugianto sakota sarwangsa sing kriyen. Sinambi yang rendu pramulati yang nyelati dereng paripurna pramila saking menika cara libur ingkang jumbuh kali swasana dumaten Bapak Lurah Sirata monggo dana swantenipun lur. Oh mawon nggih nggih karana Bapak Lurah dereng kepareng dana swanten libur sinaringan kang kansa yo Putri Akeh Wati. Yo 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 yo. Iya. Piye Mas Pencen? Penyanyi Gawan Selip Pan Mulyosari.
teh iso ngendi mulya sari maksud e iki nggonku kono lho Karang Malang kuwi kan sik ketarising ngono lho maksud yo ki dadi kawan mulya sari iki kuwi mulya sari kuwi jenenge selepan ngono selepan ngene ngene Mas Mul elok ya cas libur ingkang jembo liramu kayak gayeng ya Mas niki sowan meneh ha kayak gayeng manis ya alhamdulillah ayo matur nuwun iya apa lagune manis matur nuwun lah ngopo matur nuwun Kak aku manis gak lah piye gak nek wak ngangen nih enting-enting mak aku belum mandi tak nyumbang tak nyumbang ya yeah. Kaya kleben apa ae ya yeah. Kencengi sih mas, kencengi sih mas, kencengi sih mas. Bersari Agung Jaya Sound System Purnama Multimedia Video Shooting Live Streaming Jengkelegen
itu wong manis dasar prasoja. Emang lidah mas tidak bertulang, mata bersilir, kulit patah ewang lanang. Ngatur ning panuwun dumateng Astrid Putri sampun ngaturaken kula wau sinten kadang-kadang agensa sing kelingin purnama multimedia video syuting live streaming oke Agung Jaya wangsul matur pambi waronun matur nuwun matur nuwun Mas MC Mbak Mbak penyanyi nggih meling suk minggu malam Senin pengumuman saka kantor polisi ora kena do tindak nyandi-nyandi masalahe nek do tindak Bingko 2017 9 tindak setahun 2018 lagi do kondur. Koyo ora anu. Ya nek malam 31 terus anggal siji rak setahun. Kira 2017 ya 2018 padha karo setahun lagi mulai. Nggih. Matur nuwun Mas MC. Bapak Ibu para tamu ingkang kula hormati. Panglipur Sumedang Sekastawais mangke pun kelajengan malih. Ulong lajak ke lumatine toto coro parkian ikhraino kalenggan lumatine toto coro setunggal boko sawici wos dungka purno jumbuh kan rancangan ikang sampu jenanggit purnani parkian ikhraino kalenggan ewa semanten kaparkio pengantar campun kakandi meos saking sasono palangga tu bucing palataran sapalun dari akan kunduripun puro tamu namun keluarga saking bopo Sugianto so ibu so among rawuh ing mangke cak pengeripun parkian menika purna kasuwun pinarak foto sareng-sareng kali pengantenipun para tamu sampeipun kali parkian ing rena kalengan menika dumateng panjenengan Ibu Hajah Rini Sugiyarto ing mangke kasuwun lereh utawi nganti parbiyo penganten wonten ing palataran cak perlu dereken kunduripun para tamu jengkaripun pengantin kawis tinggal runtung runtung candrani tamu kagung so putri ingkang dalune budi tata cara parikian ing rena kalenggan cekap panten kula ingkang minangka pambiwara ngene kula ngaturaken lumadine tata cara satu kaca tumpang suing basa kanthi andhap pemanah kula nyuwun pangsa ingkang kathah kunduripun para tamu dereng kedugeng pindah sugeng kundur tumeki dalem suwang-suwang winatu bagya mulya pinanggih keluarga puput pepotane atur bilai tapi wali daya Baridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toto upacara pahargyan wisuda pinangenten ingkang kawenggu saking keluarga ageng Bapak Sugianto. Tala Ibu Suwardi ni wonten desa Kliwonan, desa Kliwonan Mas Rantragen sampun paripurna lulus nur ing sambikala. Awet donga pangestu panjenengan sami sing kaligian tasis nang kata-kata ngagansa campur sari agung Jaya Goro Swara Sound System ugi Purnama Multimedia Lab Streaming sing kaligian mbok bilih samangke para tamu duking griya saged mengke mirsani lewat YouTube mengke wonten alamatipun Purnama Pictures Angele Ramarengo. Lumatan para penisbu hasbu saat teringipun kata-kata ngegansa caos leli bermalingan sejubuh kali suasana katun suku par suku anak langsung tawis pak hormatan yang ngerasa agama Islam mongkon tindakan jejiban langsung tawis ugi kata-kata ngegansa kebareng hambang barung ladrang maem kadawahkan palaran ses langgong saun tawis dan matur dun wah oke.
tes. 1, 2, coba tes. Tes. Baik, sebelum nanti acara dimulai untuk teman-teman dangdut, sebelum menginjak dangdut, cek sound musik terlebih dahulu. Mungkin dari teman-teman Purnama Dokumentasi, mohon maaf. Mungkin lagi istirahat. Sebuah tembang dangdut melo untuk sesi yang kedua bersama dengan Agansa Music Entertainment dari Karangmalang, Masaran, Seragen. Sebuah tembang dangdut ungkapan hati. Coba untuk melupakan tapi tak berdaya. Ku coba untuk melepaskan tapi tak kuasa. Walaupun aku tahu tak mungkin kau ku dapatkan. Meskipun aku tahu tak mungkin kau jadi milikku. Setelah ku sadari cintamu yang suci, biarlah aku rela asalkan bahagia. Tak sudi ku melihat pengkhianatanmu. Hanyalah pintaku, sayangilah suamimu. Jangan kau sakiti dia karena diriku. Tak mungkin ungkapkan apa yang ku
kami, hancurnya hati ini karena berpisah. Ku coba untuk melupakan tapi tak berdaya. Ku coba untuk melepaskan tapi tak kuasa. Walaupun aku tahu tak mungkin kau ku dapatkan, meskipun aku tahu tak mungkin jadi milikku. Setelah ku sadari cintamu yang suci, biarlah aku rela asalkan bahagia. Tak sudi ku melihat pengkhianatanmu. Hanyalah pintaku, sayangilah suamimu, jangan kau sakiti dia karena diri. Tak mungkin ku katakan apa yang ku alami, hancurnya hati ini karena berpisah. Ku coba untuk melupakan tapi tak berdaya. Ku coba untuk melepaskan tapi tak kuasa. Walaupun aku tahu tak mungkin kau ku dapatkan, meskipun aku tahu tak mungkin kau jadi ini. Setelah ku sadari cintamu yang suci, biarlah aku rela asalkan bahagia. Baik, Mas Pencai, sebuah tembang dangdut melo bersama dengan Agansa Musik untuk acara yang kedua. Mungkin duet dengan rekan saya dari Wonogiri, rekan kerja, partner kerja, bersama dengan Dek Tria Romantiska. Sebuah tembang dangdut apa ini, Dek? Tembang dangdut anak siapa, Dek? Jack, Jack, D, coba lo. Mas Pencai, Dun, ini sekalian sinau. Oh ya, siap. Artis yang dari Kota Bandung, ada Mas Bolitus. Lagunya apa lagunya? Mau nyora sama lu dua ini. Isonya mau nyanyi. Rumah Kaca. Oh ya, Jack, buat dokumentasi dari Purnama, jadi ada tulisan. Vokal Mas Molitus sama Tria Romantiska dengan judul album sebagai berikut. Ya. Dinding Kaca. Karena ini live streaming bisa dilihat di mancanegara. Zek. Amerika Serikat, Afrika. Wah. Mas Penceng, Dun. Yeah. Saking wingking ibu-ibu, nggih. Mangke request hanya satu. Oh ya, nanti hanya satu. Ibu juga. Nanti ki Mbak. Oke, dikasih Dede Kaca. Wasing. Hanya sebatas mengenal wajahmu kasih. Asai. Walau kita saling mencintai.
kasih hanya sebatas memandang, walau kita saling sama-sama sayang. Kasih hanya sebatas memandang, walau kita pernah sama-sama sayang, walau seberat apapun rinduku padamu, walau sedalam apapun cintaku padamu, ku sadari tak mungkin untuk ini telah beristri. Aku bersembunyi bagaikan bulan dan matahari, walau berdua kita saling terang di tingkat cinta kita yang tersiksa, kita simpan bersama. Yang akan menimpa
kita bertukar. Kita saling terhalang ditinggalkan. Cinta kita yang tersisa kita simpan bersama. Bagaikan bulan dan matahari, walau saling sayang tak mungkin hidup bersama. Mas Panjang. Iya, terima kasih. Sebuah tembang dangdut permintaan okay. Dari rekan kerja saya. Mas Panjang. Ya, siap. Ibunya yang di sana mau nyanyi. Oh iya. Oh, ada Bojogala. Hanya satu. Oh, Rita Bojogala. Oh iya. Hanya satu sih. Urut kok kulon. Urut. Oke. Okay. Baik, satu persatu nanti diaturkan. Terima kasih Mas Bolito sudah mengatakan dua lagu bersama kami Gensa campur seri sekali lagi. Jika purnama multimedia video shooting live streaming banyak sekali permintaan, nanti ada tiada guna hanya satu. Ojo nguber welasi dari kata-kata security. Jika nanti ada istimewa yang ada dari Taiwan, jika nanti ada Teguh, Mas Teguh ada gelo juga ati keseksa. Baik, ada Ibu mungkin Bu Rita tadi mau nyanyi, dipersilahkan. Yang mengendaki Bojo Galak, oh enggak, ya. Jika nanti ada hanya satu Lastri Karonos Liramung Gowo Sanggul Nuansa Dangdut Jawa, ya. Ati keseksa gelo, ya, dijumbuh. Oke, juga nanti ada Banyu, ya. Nanti ada Suworon, Banyu Langit, urut lho lah, kau yang mengikuti sepiyek, minggorok. Mas Panjang. Bu ora mbok kei arep ngamuk lho. Sepenting gak udah ngene ngamuk. Ya. Nanti nuansane dangdut sing sing mboten beto ngangge sanggul, nek sanggul ning Jawa-Jawa dangdut, ya. Jare oh ya, ya. Jare iki bil abel. Ning banyu iso ning darat iso. Ya. Hanya satu, nek no, hanya satu. Yo, tak duwet karo sing ada kuru no, penanget oh no, udah no, yeah. Terus jelek aku. Gaya, gula yang ngempes dewi, apa jalan dijus kan ngempes. Hanya satu, dia tergian. Sik. Oh rasa nengi sor ya mas, mas aku bukan mengirimnya. Spesial buat ibunya yang ada di tutupan korden, syutingin mas bu. Baik, sebuah tambang lanjut melo bersama dengan New Agansa Music Entertainment purnama syuting. Biarkan orang menyentuhmu, tak akan ku biarkan orang mendambamu. Hanya satu yang ku harap darimu, ketulusan serta kasih sayangku. Cuma satu yang ku minta darimu, kesetiaanku.
akan selalu kubuktikan. Satu kataku akan wujudkan pula bahagiamu. Dalam hatiku hanyalah dirimu satu, tiada yang lain lagi yang ku cintai. Tak seorang pun mampu memisahkan cinta kita kecuali engkau yang maha kuasa. Ada yang lain lagi yang ku cintai. Tak seorang pun mampu memisahkan cinta kita kecuali engkau yang maha kuasa. Hanya satu aku minta darimu, kejujuran serta Mas Panceng, semoga asik, baik, terima kasih Telur Lanang, Mas Bulitus. Tiga lagu berturut-turut bersama kami Agansa buat Panjeningin juga Purnama Multimedia Live Streaming siang kali ini. Terima kasih banyak sekali yang lagi menyaksikan, yang ada di Taiwan, Mbak Mita Teguh, yang ada di perairan pelayaran Mabes Polri juga menyaksikan, yang dhuwur laut juga ada Juragan Empang nanti saking Arab Saudi Janelo Purnama Live Streaming. Juga Ketua 1 PC Mas Tri, selamat menyaksikan juga hadirnya di sebagai Astrid ya. Ada permintaan banyak sekali, ojo ngobrolasi dari kata-kata security Juragan Empang, juga ada Tiada Guna, juga ada Gelo Ati Keseksa Istimewa tentunya. Mana yang mau diterikin? Wah, apa? Gelo ya? Gelo, ya, gelo, gelo bablas ya, ati kesiksa, podo. Wah. Spesial buat Mas Teguh yang ada di perairan, pelayaran Mabes Polri, selamat mendengarkan. Yeah. Spesial buat Mas Teguh, sepatune tangguh. Asik.
kasih nandal hatiku lo tumetes neles di pipiku. Putri samlatan gelo jinarengan kadang-kadang agansa nuwun saking Mas Teguh wonten ing pelayanan Mabes Polri. Baik, untuk selanjutnya permintaan dari kadang-kadang security ada aja nguber welasi katakan dulu kadek bengi urung kumanan ke nyanyi adik-adik TPA Mas Saiful kok nyanyi Saiful Hidayat wala kok kabeh wong yo ya nyanyi yo wala jan adik-adik TPA rek melu nyinom rujuk waduh arek lagu kuwi kan mau gerut neteli balung ora jelas-jelas la yo moyo sing rada anu sithik ngono kok ya ya ada aja ngeperulase diaturkan Tiska Tria Asolole wah oke. Kaya arek jikone dhuwit nggo store bank. Kulatane yo ngono kuwi. Biasa lho yo bendahara lho piye-piye kaya. Apa ta iki lagune? Di Putrawan. Special buat security. Yang ada di Kliwonan. Masih bersama. Sempurna. Sing
kau kate ngaling-ngaling mane alasan ngalor ngidul modi kawe-kawe isin waro dewe riko sulaya isin waro dewe doneriko tansa jeleng larene singusari kau kate sulaya ing senewara dhewe denerika tansah jelarene Oh, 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 oh
Sebelum nanti ada Bojo Galak, juga nanti dari Karang Taruna adik-adik mengendaki lagu apa dipersilakan. Terlebih dahulu ada security Mas Inten, Mas Riyadi Mas Riyadi Nugroho Sarjana Hukum. Monggo ajeng nyanyi Kandas. Monggo Mas Nugroho Riyadi Sarjana Hukum. Monggo. Wah. Cek cek, buatan sarjana hukum mas. Cek satu. Yeah. Mang milih duet kaleng kang pundi pun kulo manut kulo. Manut. Gandeng manut iya gilirane sing kidul dewi. Niki spesialis kangge Mas Eko Purnomo. Wah, yeah. Spesial kagem Mas Eko Purnomo. Yeah. Astri, nah. Kesetiaanku begitu dalam padamu, takkan aku mengingkari janjimu. Mas Eko, moga Mas Eko.
kasih. Lek Darman terus ajeng nyanyi. Monggo. Nggih, sinten Mas Riyadi sing ajeng nyanyi? Lek Darman. Lek Darman monggo, Lek. Rujuk katanya. Oh. Oh, Yudi. Betul? Oh, Yudi. Monggo matur. Nggih. Jik baik, terima kasih Matur Suwun kepada Mas Riyadi. Baik, untuk selanjutnya ada Bojo Galak dari ibu-ibu tadi diurut ke ibu-ibu Karang Taruna ugi kadang-kadang security. Nyaluk lagu apa sing kene iki nggo nang ngomong? Hah? Bapakku kawin lagi? Ya. Hah? Oh iya, Pak anu suara entut ku ya diaturke. Banyu langit suara angin. Anu Bojo Galak sik kan patut dadi Bojo Galak ya. Wong lagu ku ya disesuaikan sama yang nyanyi. Karena iki penjalan Bojo Galak, iki lak ya pas karo slirimu, slirimu dirimu. Bojo Galak penekno. Asik. Spesial juga Karang Taruna yang dari Kelewanan security juga ibu-ibu juga yang ada di luar negeri. Selamat menyaksikan. Asik. Purnama Multi Media Agung Jaya. Kudu koyo ngene. Duwe bojo ora tau ngapetake. Seneng urang ngomong manis seneng. Kudu tak trimo bojo pancen Lo, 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 lo,
agan sak tanggapan 1500 seloke kaya ngene. Baik, ada Banyu Langit, permintaan dari kata-kata Karang Taruna. Mungkin ada yang mau bernyanyi, adik-adik TPA. Mas Ri. Ya, iki aku nduwe kepekane ya. Suara angin-angin sing rerido ati. Sing mare lanang apa wedok? Apa wedok sing mare? Mano Tria, kowe cukup jejeri karo marai ngomlebune ngene iki, Mas, ngono ya. Ngomong iki ojek prawane kok ya. Jangko nek mulih dijak jajan wong ya anane ngerjane kuwi lak perhatian. Ya. Ya lho. Ola lho. Ya, Banyu Langit. Wah. Selamat sore semuanya. Selamat sore Tria Lopes yang di belakang panggung. Love you. Ya sayang. Suara angin sehingga rindu hati. Giling aku sliramu sing tak tresnani, pengen nangis ngetokke eluh ning ndi. Ora sadar dredeg kene rene. Swira weruh senadyan ana ngimpi ngalem ning kadhaku. Hey!
mbah neh tak cah nomok pisan iki gak marem. Ayo. Nggih. Oh, luka hati jual diri. Adik-adik ayo joget. Mboten purun. Oh, wong Sembada iki calone wong Sembada ngene iki, Mas. Halo, menikmati. Oh iya. Ora grusa-grusu ngono kae. Oh, ora aku nek njalukmu. Iya, ora. Ndak ora. Ayo, Nek, Nek. Ayo, ayo. Saiki sampeyan iki lho, gantek iki lho, saiki lho. Sing manis ana diisule. Iki sapa iki? Dalimin, Min. Hah? Oh, Dalimin. Pandiamu negeri, Mas. Agansa, goyang bareng di sini yuk semuanya. Selamat sore. Gue bersama Tri Anoman dengan di sini.
Baik, terima kasih kepada Mas Ri SPD. Mas apa mau jenenge? Si Tri. Mon? Tri, Tri SPD. Tri atau Tria? Oh. Ya, Tri. Bertanda. Ya, bertanda Yohanes Mutata. Aje. Baik, untuk selanjutnya apabila ada permintaan, dipersilakan hadirnya lagi ada kilirane siapa lagi? Tri Astrid, Astrid. Ada istimewa mungkin. Atau mungkin ada permintaan tadi banyak sekali istimewa juragan Nempang. Ya. Hmm? Juragan Nempang ya juragan Nempang. Ting-ting manting-ting. Oh. Oh, Jolino. Ya. Apa yang mau diterken? J. Ada banyak sekali permintaan, satu persatu demikian. Ada istimewa, mungkin ada pikir keri. Oh keri ya? Iya lali aku. Pikir keri po sawangan. Ya. Album dari Mike Tyson, diaturkan dulu apa? Jari istimewa. Oh iya, iya. Mike Tyson, diaturkan. Yohanes Mutata Mike Tyson kan zaman petinju dhisik piala dunia yo ngono kuwi rupane. Ora iso aku ngono. Gak iso ngono. Juragan Nempang. Ora iso aku ngono. Oh, aja isone juragan sempak. Yeah.
istimewa sedangkan bersama Gansa. Terima kasih Purnama Multimedia juga Gong Jaya Goros-goros. Baik, ada permintaan dipersilakan untuk hadirnya di Lastri Jam. Ya kuenah kok. Dari Karang Tarno dipersilakan jika banyak sekali yang menyaksikan live streaming Purnama. Baik, ada Avinanda Putri, jika ada Harno Bebek Avianda, jika ada sebagai hadir bos Hamka PSJ, Gita Sayem, Agus Riyadi, juga Mita Regi, semuanya yang ada di luar negeri, Mas Tri, Ketua PSJ 1, juga Mas Teguh, ayo Dek Lastri, ya, ya coba seliramu tanya karang-karang, tadi ada tiada guna, bisa? Ya, liane, ya, wah, album dari Umi, ya saya. Sawangan po pikir keri, kau jaluk apa sayang? Kau jaluk apa? Wart nyanyi dewe. Oh iya, kau tuding-tudingan mandaran. Iya kene, nampak yang nur mangsa. Ya, jumbo karo sing nyanyi meneh, sing nyanyi manis. Nyuwun lagu manis, mbak. Dengah-dengah penting gayeng. Yuh, ngaplak ya, mas. Wah. Monggo Mas Woko.
Baik, terima kasih matur suwun. Sudah menonton tanda-tanda manis kata-kata yang akan saw. Baik, untuk selanjutnya hadirnya lagi Tria Romantiska. Ya, ngontang arem-arem di sini gajah. Ya, coba seliramu. Hah? Ya, Zik ada juragan nembang juga spesial yang ada di Arab Saudi. Terima kasih matur suwun menyaksikan live streaming. Live streaming purnama Janelok teko Arab Saudi. Diri
Jerakan empang diaturkan. Jaran goyang di sana. Anu weh, pikir keri weh. Oh, pikir keri, pikir keri. Ya. Dipikir. Jo, ayo joget, Jo. Ayo rajoget bar, rajoget bar. Dali men, ayo men. Iya. Oh. Bocah teh kat mau go ting ting nang aku terus lho. Apa iya? Ting ting menunggu terus sama aku yo piye-piye ngono to yo. Yo. Buat semuanya, Bapak Wasik Rio. Kena kelam tak cara pi, ira kelam tak cakongi, ira penting pikir keri. Hey, kena kowe kelam tak sayang, ojombo kami pimpin. Rasa kakean alesan agang sang Urnama video sedek Agung Jaya Dok Yustopnya Tria penyanyinya Masih Iki hati dubagi dan macam mundur agak Iman iki hati kemaya Tali urus sembarangan Nanging hati iki utu ester patika Sembo tinggal kau lalu poti dari Detria Romantika. Tadi ada Juragan Empang juga ada
pikir keri terus diguai kayak ngene ya. Baik, dari Pinanganten mengendaki jaran goyang, nanti mungkin dua lagu ke depan dari kami nanti turun ke panggungan selaku oleh-oleh. Ya, wah, opo ceng jaran goyang sing jaluk mantene ta ya. Ya, aku yo seneng kuwi. Jadang joget. Isin. Ya, Astrid. Astrid. Jaran goyang. Apa dadi jenenge? Ya. Hadi. Ki kowe iki nyanyi jare ayo ki. Yo. Yo. Bilang sendiri lagunya apa, Bebep? Hanya satu, Mas. Baik, nanti sehabis hanya satu arem-arem sini gajah kurang marem mengko bengi baleni meneh bersama kami Agensa. Apabila ada kekurangan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih. Popo Gianto, juga Karang Tarno semuanya warga Kliwonan, juga Agung Jaya, terima kasih Purnama Multimedia Video Shooting. Wow.
Thank you.